sapriki kemawon pun dalem sewu Kanjeng Ratu. Ndadosaken kejoting raosing manah kula panjenengan dalem nimbali ingkang putra kula. Menapa wonten wigatos pun dalem sewu? Pancen ana wigati sing bakal tak wedharake marang sliramu. Inggih. Lajeng perkawis menapa Kanjeng Ratu? Dek mben kae Pangeran Kukutan tak timbali kok ora kersa sowan. Kenapa? Punten dalem sewu lepat nuwun se pangapunten jalaran kula saweg ngrampungaken perkawis ingkang dados tanggal jawab kula. Punten dalem sewu. Mila lajeng sakmenika panjenengan timbali gita-gita selak nggen kula badhe suwan panjenengan dalem. Pangeran Kukutan tak jarwani. Sejatine ngono aku kuwi kepengin banget tansah cecaketan marang sliramu. Upama iso ngono, sak wanci-wanci aku tansah kepengin sesandingan kelawan sliramu. Punten dalem sewu. Lereking pangandika dalem mengku werdi ingkang kados pundi? Caket. Kula menika ora kapernah putra dalem badya namung putra kuwalon. Ijo. Karo putra kuwalon kok arep cedhak-cedhak. Ya ora apa-apa to. Senajan sliramu kuwi isih putraku dhewe. Ning aku karo sliramu kuwi yen cara wong-wong kae umure ora kacek adoh to. Lajeng menawi umuripun boten kaot kathah lajeng Ngono kok ndadak etok-etok ora ngerti. panjenengan dalem menika garwa. Inggih garwanipun tiyang sepuh kula. Ijo. Rama Prabu Kertajaya. Ijo. Lajeng kula badhe mamak garwa selir. Aku ora ngerti yen nalika semono Kang Mas Prabu Kertajaya kuwi jebul yuswane wis sepuh. kawit rumiyin rak panjenengan dalem mesinipun ugi priksa yen Rama Prabu menika sampun sepuh. Ijo. Wong putranipun kemawon kula sampun kados ngaten. Ijo. Oke sik ngarani Jaka Tuwa, Jaka Kasep. Aku tak takon. Kok ya iso? Pangeran Kukutan kok ya ora duwe pacangan apa meneh garwa? Mergane ngopo? Jalaran ngantos sak menika dereng wonten wanita ingkang saged nyocoki raosing manah kula. Kula kepengin gesang kaliyan wanodya ingkang sampun trep ingkang kalian kula batos. Tegesipun wanita tama sing bisa ngluhurake jenenging kakung. Yen ngono upama aku caket lan cedhak karo panjenengan kira ora apa-apa to? Lho. Mboten napa-napa tumrap panjenengan lan kula, namung tumrap tiyang sanes menawi dipun tingali rak kirang prayogi to. Ya ora apa-apa ming diarani we kok. Pangeran Kukutan. Kula Kanjeng Ratu. Kandhaku iki tenan. Senajan aku iki garwa selir, ning aku ki ora tau apa kuwi jenenge dikancani. Menapa dupi Rama Prabu sampun sepuh? Ya nyatane pancen kaya ngono kok. Ayo kala-kala kudu dikancani ra ketang mung kerokan tok. Pangeran Kukutan menika lho. Lho. Mbok aja ngono to. Upama kerokan iso wae tak keroki wong nyatane kerokan wae ora iso. Sampun. Panjenengan dalem mboten sah menggalih werni-werni.
Reh ning kula kaliyan panjenengan dalem menika dawahipun ibu lan putra. Mila monggo kula aturi nata penggalih dalem. Pangeran Kukutan. Mbok ora usah etok-etok ngapa to wong nyatane yo. Iki lho. Aku nek gelem dosa, ning nek ora gelem kaya ngene. Pangeran Kukutan. Injik dos pundi Ibu? Arep ning endi to? Badhe dateng wingking. Kene wae. Nggonku kepengin sak pejagong karo sliramu kuwi wis suwe banget. Sak menika Saben-saben tak timbali kowe mlenjani. inggih. Banjur saiki wis sowan wis ketemu, kok njero arep sumingkir. Punten dalem sewu Kanjeng Ibu. Ora Kanjeng Ibu to? Ibu kuwalon rek njing mboten menapa-menapa to. Ya aja Kanjeng Kanjeng Ibu. Ratu, ngaten Kanjeng Ratu. Upama aku kuwi anggonmu ngatur iki inten ngono wae ngopo to? Raos sing manah kula mboten kademuken. Mboten tekan ati kula menika jalaran. Yen ora ana sapa-sapa ora apa-apa. Ora ana sapa-sapa kepiye wong Tegese kuwi ora ana Nayaka Praja, ora ana ramamu ngono lho. estunipun menawi kula badhe matur injih. Menika mboten sekeca sinaosa menawi kula badhe matur mboten. Ora muni injih ning muni iya. Monggo kula menika ugi gadah gegayuhan Kanjeng Ratu. Gegayuhan apa? Ah nggih. Wong urip niku yen ora duwe gegayuhan mengko mundhak uripe kaya dene anyep njejet kaya bokonge wong jala. Kula injih gadah gegayuhan. Menawi kula purun ngladosi kersa panjenengan dalem, kula ugi gadah panyuwun jalaran ing gumlaring jagat menika mboten wonten ing lelahanan. Ora sah perlu kuatir. Apa kang dadi penjalukmu mesti bakal tak pinangkani. Saestu menika. Tenan, Saestu. tenan. Penjalukmu apa? Layon wastra mirah ingsun. Kok ya mau-mau to? Ngono wae kok dadak kesuwen lho. Sanes kara kadulu jrone ndrane Makcus rasane ngatiku. katya ngimpi nganggo lungsuran dikoten panon katuk ponang Brahma sumpek jroning raos kula tanedya pisah lan Gusti. Tenan yo Pangeran Kukutan. Sakmenika kula gentosan kepengin mirengaken pratela dalem dhateng kula. Duka Kang Mas Sariman sik putih
kula gego. Kula bundheli wonten ing saklebeting manah kula Kanjeng Ratu. Aja tida-tida nampa katresnanku. Kula mboten badhe ngladosi wanudya. Sanes kejawi namung panjenengan dalem. Wong bagesku Kados pundi raosing penggalih dalem? Pangeran Kukutan. Kula Pangeran Kukutan. inggih. Ayem tentrem rasane ngatiku. Sedhela wae wong kune. Apa iya Mas apa tenan aku apa yen guyonan Gawe mareme ngetyas ing Mas monggo mampir bermumpar mampir apa sida apa ora mampir Duh Nimas Yuasu Lamun kula ampun sakti Kados pundi raosipun Kanjeng Ratu? Ewoning kabungan ingkang Hmm. kula tampi ing jagat menika boten wonten ingkang saged nandingi yen to kula saged sesandingan Saestu? kaliyan panjenengan. Mari Pangeran Kukutan, kersa dalem sampun kula langgati jo pamundhut dalem sampun kula pinangkani. Menapa panjenengan dalem lajeng boten badhe mundhut priksa estanipun ingkang kula gadhang menika menapa Kanjeng Ratu? ya mula kene lungguh kene. Aku bakal nyuwun prisa. Sejatine penjalukmu kuwi apa? Panjenengan dalem priksa kula. Jo
Malah kepara wonten ingkang wijil saking garwa Padmi utawi Ibu Prameswari. Iya. Namung anggen kula purun nglanggati kersa dalem menika jalaran kula gadah gegayuhan. Gegayuhanmu apa? Gegayuhan kula murih gesang kula benjang menika saged murakapi lan saged mikolai dateng anak tedak turun kula. Dadi karepmu sliramu kuwi kepengin duweni raja brana sak negara ngono? Mboten namung menika. Kula kepengin dados ratu, Ibu. Piye? Kula kepengin dipun jumenengaken minangka pangeran pati ingkang manggenipun gumantos kalenggahan Kanjeng Rama menawi sampun murut ing kasedan jati. Mengko dhisik to. Kok dadi kepengin dadi pangeran pati? Sliramu rak yo ngerti to, yen sliramu kuwi putra selir. Dadi ora bakal kelakon terus dijumenengake minangka pangeran pati. Mergi kula ngrumaosi dados putra selir, lajeng kula gadah gegayuhan ingkang ngaten menika, Ibu. Kula mangertos panjenengan dalem menika cinaket dening Rama Prabu. Sak mboten-mbotenipun saged caos atur dhateng Rama Prabu. Mengko yen umpama aturku iki ora ditampa ngersa dalem, Kedah dipun tampi. Mergi panjenengan dalem cinaket ing ngersa dalem. Menapa injih perkawis utawi wadi menika badhe kula bikak kajengipun saben tiyang prisa. Aja ngono kok njur. Ben ajeng kula buka niki nek ora gelem nuruti kan. Bengi iki aku nang kene. Sabar to. Meng ngono kuwi kok mutung lho. Ana rembug dirembug. Kados ingkang kula aturaken ing ajeng Kanjeng Ratu. Ing gumlaring jagat menika mboten wonten perkawis kok sing ora nganggo ragat. Sedaya gegayuhan menika mboten wonten ingkang lelahanan. Jer basuki mawa biyo. Pun kersa mboten? Ming mboten kersa, mboten menapa-menapa, kula badhe Kosek to iki cah nom kok mutungan to ya. wong sing disuwuni ya kawit mau le paring wangsulan detek owel. Lho, apa-apa kira nganggo dipenggalih. Nggih. Aja nganti getun burine. Nggih. Kersa to? Pangeran. Yen pamotahmu iki tak pinangkani. Saestu Engko dhisik to. Yen pamotahmu iki tak pinangkani, apa sliramu uga bakal apa ya jenenge nresnani aku sak lawasing uripmu? menawi panjenengan dalem sampun saged ngleksanani panyuwun kula, sedaya dawuh dalem badhe kula pinangkani Kanjeng Ratu. Saben-saben aku ngersakake sliramu sowan. Kula sowan. Menapa malih saestu lair batos menawi bedhel dada kula inggih wonten salebetipun namung Kanjeng Ratu inten. Matur nuwun Kanthi ngaten saged ngewahi-wahi gesang kula. Kawekasan pun saged mukti wibawa bau denda. Matur nuwun Kanjeng Ratu. Kanjeng Pangeran Kukutan kok Iya, Pak. lenggah wonten keputren mriki. Pancen wis tak kersakake. Oh, Jalaran aku ditimbali tumenggung. oh ngaten Kanjeng Pangeran Cici. Waduh. Menika mangke terus pundi? Ora apa-apa. Pangeran Kukutan karben ngerti kabeh perkarane. Oh ngaten. Jo. Kene ngene. Wonten Kanjeng Pangeran Kukutan mboten menapa-menapa. Ora apa-apa, Pak. Oh, nggih, nggih. Lenggah. Nggih. Nggih. Monggo anggere pangeran Pangeran lenggah ingkang rayogi. Mbok kula tak ngadeg mawon.
Wah, sampean isih enom cetha iso ngadeg. Mbok riki to. Kok kaya ngane-anehi. Lah nggih. Nikmat nek caket ngono. Nah, ngoten nggih. Jan persis kula biyen. Kowe mbiyen ya ngono apa? Nggih. Kok dek enom yo bagus kaya niku. Kowe kuwi Hah? gek enom ya bagus kaya Kanjeng Pangeran Kukutan iki. Karep kula. Lah ditelok buktine wae wis ora bakal nyoto kok. Lenggane ngono. Aku tak matur Kanjeng Ratu Inten. Oh nggih, nggih. Lho tak nyawang mawon. Ora tau nyawang apa kowe? Lho, Ora tau nyawang apa? mboten nonton sing disawang. Aneh-aneh kowe. Punten dalem sewu Kanjeng Ratu. Iya, Paman. Inggih. Nglajengaken rembag ingkang sampun kepengker. Nggih. Menika lajeng saklajengipun kados pundi? Rikala semanten kula sampun matur. Inggih. Anggen kula kepengin jumeneng ratu menika sampun kula aturaken. Ning menika malah wonten rembag susulan, Paman. Rembag menapa Kanjeng Ratu? Perkawis Mongko rembag ingkang semanten menika sampun kula serat wonten buku menika. Rembag susulan menika rembag ingkang kados pundi? anggen kula kepengin jumeneng ratu, Inggih. anggen kula kepengin dados prameswari Inggih. dipun suwak langkung rumiyin. Menika wonten perkawis ingkang sak kelangkung wigatos. Liripun Lare kula inggih, pangeran Kukutan menika inggih. kepengin jumeneng ratu, Paman. Lho. Waduh. Kanjeng Pangeran Kukutan kuwi kepengin jumeneng ratu. Kamangka menika Wah, iki dadak ngrobah konsep iki. Anggen mboten menapa-menapa to. Dipun damel malih rak saged. Wong menika dereng pun tok. Menika sampun kula orek-orek mboten napa-napa. Sampun kula tata. Inggih dipun gantos. Nggih, punten dalem sewu. Menika pamothaipun Kanjeng Pangeran Kukutan. Nggih. Kepengin jumeneng nata wonten ing Jenggalapura. Lah Jenggalapura menika rak sampun wonten ingkang badhe nglenggahi to. Kanjeng Pangeran Adipati Anom. Kanjeng Pangeran Panjirawit. Menika hak wewenangipun Kanjeng Pangeran Panjirawit. Panjenengan menika rak pinter ngreka daya to. Kados pundi carane supaya Jeng Pangeran Kukutan menika saged jumeneng nata. Waduh, menawi ngaten menika kedah pun corek menika. Lah inggih. Duh, Wah, menika Kanjeng Pangeran Panjirawit dipun corek. Pun gantos Kanjeng Pangeran Kukutan. Kukutan. Bener aturmu Temenggung Sintupati. Oh, Aku sing kepengin dadi ratu. Nah, mengko rak para kawula bisa luwih mukti wibawa. Yen sing jumeneng nata ing Jenggalapura kuwi Jeng Pangeran Kukutan. inggih. Ya to, Paman? Nggih, namung Mbok ya urun rembug apa piye kok malah ming kiwah-kiwi? Iki nek saka penemumu piye? Menawa Kanjeng Pangeran Kukutan kuwi sing jumeneng nata ning Jenggalapura. Piye? Duwe penemu apa ora? gadah. Ning aja sing reget-reget lho penemu. Penemu sampean pripun? Kanjeng Sing Adipati. regen niku rak mung rupa kula. Ning ati kula niku suci. Ati kula resik. Yen ngaten sampean mboten jujur. Pripun? Mboten jujur. Kok ora jujur? Lah wong atine resik kok rupane ora resik. Nah niku sing salah rak rupane. Kok ora melu atine gitu. Ah nggih ta? Lah arep melu ati piye wong dalane ora ngerti. Ngeten. Ning estu beneran mantep kepengin jumeneng ratu. Lah nggih to, kula niku jejering pangeran, sampeyan jejering adipati. Apa nggih kelakon wong pangeran kok bayare gedhe adipati? Nah niku urusan pribadi.
Keurusan lah niki ra iso digayuh. Ngeten. Panjenengan badhe jumeneng ratu niku rak kedah ngilangi pepalang papat. Sik. Pepalang papat. Klilip sing mangkersake sinten? Pepalang utawi klilip papat niku kudu Iki wis tak tulis lho. Nggih. Lah iya. Nah, Kaya rancangan sekawit iki wis tak tulis. Nang kene iki wis tak tulis. rening menika gantos rembag susulan. Lah, rak ingkang dipun icali panjirawetipun. Panjirawet kedah pejah. Setunggal. Kalih tumenggung Harya Mundung. Nggih. Kudu mati. Gitu. Paman Tumenggung Harya Mundung. Nggih. Pun. Sing ngomong telu mantu dalem Endang Pati Broto. Niku garwane Panjirawet. Kudu mati. Ambak-ambak nika bocah wadon lulusan pertapan. Ning nika duwe kadigdayan lahir batin nika. Inggih. Sing angka 4 Kanjeng Ratu Sepuh Kertajaya. Lho. Wah, iki kowe mesti lancang iki. Niku tiyang sepuh kula, Man. Lah. Nek ajeng pengen dadi ratu kuwi ora usah mikir wong tuwa apa kanca. Kowe wis maca bukuku iki. Lah. Kowe mesti wis maca bukuku iki kowe kok Nggih napa? kok dadi kowe ngerti rancanganku. Iki mesti kowe maca, ya ta? Pripun? Kowe maca. Wingi rak keri ten kula omah ta bukune. Wah, kowe kuwi sok Sak rancang kenane ngono iki kuwi. rancangane sapa? Menika ingkang damel rancangan menika kula. Nggih, mila tiyang sekawan menika ingkang kedah dipun icalaken saking Jenggalapura. Menika sampun kula serat wonten mriki. Kok dadi teteh banget lemu matur. Kula wah nggih. Wah, kowe mesti sok telunyukan ning dalem katemenggungan kowe. Mun sampean nek deleh buku ya ora gledak-gledek. Lah nek wis ning katemenggungan kuwi ya ning dalemku to. Lah nek le deleh ten jero niku ning ruang tamu kok. Lah ya kae bar tak tulis. Oh, ngoten. Bar tak tulis tak tinggal ning Sing kula aturke niku persis nggen tulisan. Lah kepiye to kowe iki? Nah, karang kula niku pikirane 17 menungso kok nggih. Wah, kowe kuwi sok celandaan kaya ngono kuwi lho. Kula- Ora kena kaya ngono kuwi. Nyuwun ngapunten karang kula ya ora Wis ora sengaja. Ning gandeng kowe kuwi Nggih. padha karo karepku. Nggih. Ki ora apa-apa kowe ngerti. Waton perkara iki aja nganti sapa wae ngerti. Nah, aja nganti keprojol. Nah, Hitung-hitung. kejaba awake dhewe. Sakniki hitung-hitung. Bijang nek kelakon si Kanjeng Pangeran Pangeran Kukutan. Panji Kukutan jumeneng ratu. Prameswarine sinten? Prameswarine ya aku to. Prameswarine jenengan. Iya. Lah ingkang jumeneng ratu. Panji Kukutan. Lah menika ora ingkang putra. Lah ya ora apa-apa to wong putra ibu selir kok. Oh, mergo anak kuwalon. Lah iya. Wah, apik-apike wong niku nek anak kuwalon iso rukun karo mbok kuwalon. Tegese ora apa-apa to? Boten. Nah, wong beda kok. Uyuh rukun turu bareng. Nggih menawi gegayuhan panjenengan kepengin dados prameswari menika sampun kula serat. Sampun ta? Iya. Ning lak ingkang jumeneng ratu menika ora Kanjeng Pangeran Panjirawit. Ning gandeng Kanjeng Pangeran Panjirawit menika kedah boten wonten ingkang badhe jumeneng menika ingkang putra. Benjang ingkang putra ingkang jumeneng lajeng Prameswari. garwa Ora ya isih wangun to nek aku dadi garwa Prameswari. Iki kepiye? Sakniki tesih wangun ning nuwun sewu lho. Yuswane kacek 20 taun. Menika Ndara Ora Pangeran apa-apa. Panji Kukutan agek mempeng-mempenge sampeyan wis Sing kandha sapa? Rak ya ora ngono to, Njeng boten Pangeran. napa-napa Ndara Putri waton diajeki le ngombe banyu suruh. Nggih, Kok malah ngilmune jero banget. menika kula sagahi. Wosipun benjang Kanjeng Pangeran Kukutan kedah kelampan jumeneng ratu. Jo. Kula sagahi. Nedha nrimo matur nuwun Pak. Inggih, namung ngaten. Carane piye? Caranipun inggih kados ingkang dipun aturaken menika Sindupati.
Dados Kanjeng Pangeran Panjirawit menika kedah dipun Disingkirke. singkiraken kalian garwanipun Endang Patibrata. Endang Patibrata kudu singkirke. Kalian Tumenggung Harya Mundung. Harya Mundung. Gitu. Sampun kula serat. Kudu disingkirke. Ah, menika kedah andum damel. Nah, kuwi. Mangke. Tembungmu kok andum damel njur aku kadawan ngopo? Inggih menika kedah nyambut damel sesarengan. Kula panjenengan kalian ingkang ibu. Kanjeng Ratu. Nggih. Mangke Kanjeng Ratu punten dalem sewu lho. Aja. Mangke panjenengan menika ingkang nyedani Endang Patibrata. Kalian ingkang garwa. Sang Prabu Kertajaya menika kedah dipun singkiraken langkung rumiyin. Ya. Wosipun kedah pejah. Kaping kalipun Kanjeng Pangeran Kukutan Iya. menika panjenengan kedah saged nyingkiraken Kanjeng Pangeran Panjirawit. Monggo caranipun kados pundi wosipun Kanjeng Pangeran Panjirawit menika kedah saged sumingkir saking kraton Jenggalapura. Apa kira-kira aku tegel nyingkirake Pangeran Panjirawit? Menawi panjenengan boten tegel ateges Kanjeng panjenengan boten saged jumeneng ratu. Kudu tegel pangeran. Inggih, Supaya gegayuane bisa kelakon. inggih Kanjeng Ratu. Mangke perkawis tumenggung Harya Mundung menika kewajiban kula. Kula ingkang badhe nyingkiraken. Awit tumenggung Harya Mundung menika abdi kinasihipun garwa dalem Sang Prabu Kertajaya. Oh, iya. Menawi menika mboten dipun singkiraken niku mbebayani sanget. Aja. Banjur sing siji kae sik kelap-kelop ngono. Mangke ingkang kaping gangsal menika kedah dipun singkiraken. Kok malah disingkirake? Kok ora nyambut gawe malah disingkirke. Kewajiban kula menika damel rusuh. Oh. Damel kisruh. Ngono. Kula gawe rusuh njaba jaban kraton, gawe kisruh kawula jaban kraton, panjenengan sing do tumindak dedemitan. Menika Ning cocok ya ta. nggih mila ingkang dawuh kula. Kanjeng Ratu, ketingalipun usulipun Tumenggung Sidupati lan Dipati Blambangan menika sampun gathuk. Gambuh kalian kersa panjenengan. Lah menika dipun sarujuki menapa mboten? Ayo kepiye Yen aku wae maju. sarujuk. Dil, Dil. Dil, Ora dil, Dil. Nggih, Iki menawi ngene, sampun nggih. Mengko nek iki wis kelakon, Nggih. bebungahmu kuwi keri ora njur saiki. Nggih, menawi perkawis bebingah. Iki arep ngopo iki ya? Tapak asma. Perkawis bebingah menika benjang saged dipun rembak. Sak menika panjenengan kedah tapak asma. Monggo. Buka. Monggo kula aturi tapak asma. Ganti. Menika. Niki pun Wis ana tempelaken. jenenge. Sampun nggih. Mriki. Tapak asma. Ratu Inten. Iya. Nggih. Ngono ya. Nggih. Ingkang mantep. Nah, Nah, Amyo Kanjeng Pangeran nggih kedah Pangeran tapak asma. Panji. Nggih, menika. Waduh, Menika. ya. Wis. Rada dinetke pangeran. Nggih. Menika kula, nggih to. Kula nggih tapak asma. Waduh, aku tak kebaki kaya ngono. Lah kok nggone kancane kok terak wae. Kajengipun benten. Nggih. Kowe rasa, lho mboten. kowe kuwi sing tiba gawe rusuh wae ning kraton Jenggala. Engko nek wis ketok rusuh. Lah mengko sing grumut ning kraton Jenggalapura kuwi aku. Oh, pokoke kewajiban kula damel rusuh sak njabane kraton. Ngono. Pun. Nggih ngaten. Nggih. Sak menika Iki banjur le miwiti kapan? monggo. Wosipun nggih pados wedal ingkang sae. Ngono ya. Pados wedal ingkang sae, mangke menawi sampun wonten wedal ingkang sae, monggo anggenipun badhe tumindak. Menawi saking pamanggih kula Kanjeng Ratu. Peduli menapa dadak ngentosi wekdal mbok sak menika kemawon lajeng tumandang awakipun piyambak. Nggih, namung nggih kedah ningali kawontenan lho. Ya, Kanjeng Pangeran sampun ngantos perkawis menika keprojol dening sinten kemawon. Awit menika
wadi sanget. Nggih. Dadi kabeh sing ngati-ati. Nggih, nggih ngaten. Klebu panjenengan lho, Paman. Nggih. Kula borongaken nggih. Ayo pangeran. Kula nggih badhe nyambut damel. Metari tunggu. Atat saben kuwi saben dina mesti akeh wong domara medukun ning ngarepanku. Ning kenapa dina iki kok sepi tanpa wong mara? Ora ana dhuwit mlebu nek kaya ngene iki. Mongko seneng atiku kuwi domara nang kene kuwi wong wadon njaluk pengasihan. Gelem tak mori kuwi mesti kasembatan le nyuwun karo aku njaluk tulung karo aku mesti kasembatan. Kiai Brajamukti. Lho. Wah, monggo. Wah, Kanjeng Ratu Inten, monggo lenggahipun, katuran lenggah. Wah. Kok upama ana wong mara njaluk tulung karo aku sing darene Kanjeng Ratu Inten anjur ora tekan nek kaya aku nek karo Kanjeng Ratu Inten kaya ngene iki. Dadi mau panjenengan kuwi wis ngrasani aku. Ah, sampun dangu mboten nate tindak dateng Wa Barong niku. Nah, sakmenika Nggih. kula duwe wigati banget. Arep njaluk tulung karo panjenengan. Nggih samestinipun amara rene iki sampe arep njaluk tulung nek ora njaluk tulung ya ora bakal mara rene panjenengan iku kaya ora kelingan karo bapa gurune. Ha nggih kengutan kok ora kelingan piye to panjenengan menika. Ayo kala-kala nggih tuwe wonten pertapan Guwa Barong mboten ngados ngaten menika. Lah wonten kraton menika nembe kathah pedamelan. Mboten saged ditinggal. Ah, sekedap kemawon lak sampun trima to kula wong tuwa ki nek ditiliki karo bocah murite iku rak ya marem matine. Kiai. Nggih. Nggih, nyuwun pangapunten yen sampun dangu kula ora sowan mriki. Nggih. Ning sowan kula sakmenika duwe perlu sing kudu panjenengan tulungi. Yen ora panjenengan ora ana sing bisa mitulungi kula. Wah kok ngane-anehi lha sanesipun kula menika mboten saged ngaten. Ora ana sing bisa mitulungi kula. Menapa menika? Anak kula. Niki ning rak mboten wontenan to. Mboten wonten napa sinten-sinten kok Sing menika. sing do ngenger menika ora ana to. Sampun wangsul sedaya menika mirunggan menika kula supados kula ken mantuk sedaya. Tuwe griya. Yen ngono keleresan. Keleresan dot musik sak jenengan niku kaya beneran ngene ming kula kok njur keleresan. Tegese iki sing ajeng kula aturke niki ora bakal bocor keprojol tenggone sapa wae. Ngaten lho. Winadi menika. Wah, banget. Ora ngaten. Bebasan suket godhong ki aja nganti krungu. Nggih, nggih. Nggih. Sing ngertos namung kula. Jo. Nggih. Putraku. Pangeran Kukutan kuwi rak motah. Kepengin jumeneng nata ing Jenggala. Panji Kukutan. Kepengin jumeneng ing Jenggala Pura. Nggih. Kersanipun. Lah. Menika rak ana pepalange. Siji, Nggih. Jeng Pangeran Panji Rawit. Sing keloro Raden Ayu Endang Pati Brata. Sing ketelu Sang Prabu Kertajaya. Kuwi kudu disingkirke kabeh. Sang Prabu Kertajaya menika lak garwa panjenengan. Lah iya, pancen Sang Prabu kuwi garwaku. Lah ning mengko nek
pangeran Kukutan kuwi dadi jumeneng nata. Nggih. Mengko rak sing ngampingi sing dadi garwa Prameswari kuwi rak aku. Panjenengan iku ya aneh-aneh. Kok malah digeguyu ki piye to? Ya menika putrane kaya Lah ya ora apa-apa to putra, kae nyatane putra selir kok dudu putraku dhewe. jelas pantes Ya ora apa-apa to. kena nggo jamu lak ngoten. Kok nggo jamu iki. Ha kan menika Nek ora nyatane jamu. jeng pangeran Kukutan kuwi ya tresna kok karo aku. Panjenengan menika tresna kalian Panji Kukutan. Panji Kukutan ugi tresna. Nah ngoten sami tresnanipun menika Rak sampun. nek carane wong-wong ngandhake kae rak wis keplok. Nggih. Ha menika Tegese rak ora apa-apa to. apa menika rak ngelmu saking kula menika dipun cakaken kados pundi Upama mbiyen pengasihanipun. aku kuwi ora panjenengan paringi ngelmu kuwi. Ah, Ora nggih. ora bakal kelakon jeng pangeran Kukutan kok kepencet karo aku, ya ta? Wong umure wae kaceke ya sauntara. Nggih panjenengan menika ya kudu ya matur nuwun kalih kula. Lah, ya. Pengasiane mandi. Mongko aku ki ya ora piye-piye lho. Ming tak cedhaki, terus tak gojeki astane, terus aku kandha yen tresna. Dheweke terus klipuk ngono wae. Aku mboten kok namung Kanjeng Pangeran Panji Kukutan. Ya? Aku lho menjenengan cepengi rada kepiye ngono kok terusan kula niku. Iya, Saking iya, pengasiane brojo, le kuwi lho. mandi niku lho. Lah apa iya pengasihan kula kok temomo panjenengan ki ya mokal kok ya kaya teke dhewe kok arep nemomo. Ning ya iso lho ngoten niku nak padane ngono niku ya iso mandi mbule nanggonku ngoten. Ya ora bakal kelakon. Nggih. Adoh pundi? Kados pundi? Rak ya sago to. Kula menika sampun nganggep panjenengan menika kados dene anak kula dhewe. Anak murid sing kinasih. Sing kinasih. Kula menika menapa sak perintah panjenengan badhe kula sentikani. Matur Neng. nuwun Kyai. Ngaten. Nganggo ragat to. Ayo ragan Ah, mesti wae mengko tak cukupi. Probe ya pira sing tak butuhke. As mengko tak biuki. kula kedah nyirnake Panji Kukutan, Dudu Panji Kukutan. Panji Rawit. Panji Kukutan menika Ane jeng panjenengan. pangeran. Awilan kaya ora apal ya kan menika. Ane jeng pangeran Panji Kukutan. Aku lan ora dereng Percaya kaya to meneh. putra-putra ing Aku iso Jenggala klalu Pura. mengko. Panji Jeng pangeran Rawit, Panji Rawit. Denayu Endang Endang Pati Pati Broto Broto karo Sang Prabu Kertajaya. Kertajaya. Kertajaya napa Kertawijaya? Kertajaya. Oh, Kertajaya. Kudu Kertajaya. Ning ngaten Denayu. Kula sagah nyentikani dawuhipun Pitukone apa? ning panjenengan kedah wani janji kalih kula. Wes, sumpah janji tak lakoni. Estu menika Tenan, apa kula menika tau ngapusi karo panjenengan? Ora to. mbuh kelakon apa ora penjangka panjenengan kedah panjenengan wani janji. Besok menawa kukuting jaman panjenengan dumugi ing seda wani kalih kula dadi balane Betari Durga. Nggih. Dadi balane Betari Durga. Ha nggih. Awit kula menika ingkang badhe pitulungan menika yang Betari Durga. Dadi kuwi mengko besuke aku bakal metu siunge. Siungan niku ora bakal gedhe kok siunge metu gedhe niku. Lah nek piyayi putri njur siunge metu ngono iki apa ora nggilani to? Mboten Piyayi Putri niku ya singa ming cilik sakmene iki kok. Padha siung kula. Nggih. Terus pundi? Apa ora ana pituas liyane? Wah menika kedah. Menika kedah panjenengan Upama diganti we ngono piye to? Ya. Beras pirang kuintal, pirang ton ngono we ngopo? Goleke grabak nek oke. walau panjenengan kaya wae niku njaluk pitulungan karo Betari Durga njur njaluk pituwas karo beras. Lah. Kedah menika dados balanipun yang Betari Durga. Ning kuwi rak sesuk nek wis puputing jaman to. Ya nggih.
Menawi sampun kukuting jaman panjenengan menika kelakon apa ora kudu dadi balane Betari Durga. Nggih. Nggih. Tos pundi? Senajan abot dikaya napa, kula saguh Kyai. Sagah panjenengan Nggih. badhe kula sagahi mejahi Panji Rawit Endang Patibrata saha Prabu Kertajaya. Matur nuwun Kyai. Badhe kaleksanan Sak panjenengan. menika nyuwun pangapunten kula njaluk pamit. Tak bacutke lagu. Panjenengan kok enggal-enggal badhe kundur. Dereng takwalipun wonten petapan kemawon. Lah iki rancangan kudu tuwang kabeh. Wis, aku njaluk pamit ya Kyai. Monggo-monggo Pak. Jeng Pangeran Panji Rawit, Kula, Ibu. mbok sampun wonten ngandhap. Lenggah nginggilke mawon. Monggo. Sampun dipun keparengaken. Sedika Ibu. Nyuwun pangapunten. Sedhem kula konjo Ibu. Ya, putraku nggih. Tak tampa bektimu mung puja pangestu tampanana. Sanget anggen kula mundi Bu Ratu. Dados nedaya kekiyatan sadangunipun kula derek suwita wonten ing Jenggalapura Ibu. Ger, Kula Ibu Ratu. wanci iki tabuh 12 bengi. Lan inggih Pancen sliramu tak kersakake supaya sowan. lan inggih. Yen ngaten mboten klentu. Rikala abdi dalem Sarwidi caos Nawala dhateng kula. Surasaning Nawala Ibu dawuh menawi dalu menika kula kedah ngadhep sowan wonten ngersa dalem. Ibu wonten dawuh menapa damel kageting manah kula upami badhe paring dawuh kepareng ngembucal raos tida-tida abdi dalem kula badhe nyendikani sedaya dawuh dalem Kanjeng Ibu Ratu. Sak tenane mono. Dikandhake perkara iki wigati ya ora patiya. Lan inggih Ning yen ora patiya wigati ning kok tumrap ibu kuwi wigati. liripun kados pundi? Kudu piye leh ku arep kandha ya? Ibu panjenengan menika tiyang sepuh kula. Sepisan malih mboten perlu nandhalem tida-tida paring dawuh dhateng kula. Kula menika putra dalem, Ibu. Iya. Aku pancen wong atuamu. Lan inggih. Ning rak sliramu kuwi ora lair saka gua garbaku. Inggih, kula ngertos. Carane wong desa ngono kowe kuwi anak walon. Injih leres. Yen anak kualon bekti marang wong tuwa kuwi rak wis pestine. Inggih, menika sampun dados kewajibaning putra kedah setya bekti dhateng tiyang sepuh. Senajan panjenengan menika wonten aranipun Ibu Kuwalon. Nanging anggen kula ngrengkuh mboten wonten bedanipun kados dene tiyang sepuh kula piyambak. Iya. Ning wengi iki mbok aja kaya yen sliramu iki pas pinuju ing pisawanan kae ngono lho. Anggone ngadepi aku iki. Ingkang dipun kersakaken Ibu Ratu kados pundi? Kula rak dereng cetha. Menika wanci dadi wancinipun. Menika sampun lingsir dalu. Tabuh Mula kalih sliramu welas tak
timbali tabuh rolas karpen wis ora ana kawula sing wungu, ora ana kawula sing ngerteni. Nanging Ibu, Piye? menawi perkawis menika ngantos kapriksan dening Kanjeng Rama, menapa mangkih Rama Prabu Kertajaya mboten badhe paring duka Ibu? Ramamu ora bakal ngerti. Ibu, Putraku nggih, Tonji, bocah Tonji. bagus. Sak tenane aku wis suwe banget kepingin sak pejagong karo sliramu. lha niki Apa kowe kuwi ora ngerti ning apa jenenge? Ngerti ning etok-etok ora ngerti apa pancen ora ngerti? Ibu, babar pisan kula dereng ngertos menapa ingkang Ibu Ratu kersakaken. Mboten teges kula menika etok mboten ngertos. Dadah duka dalem Ibu, putra dalem mila dereng ngertos. Yen sliramu tak sawang saben-saben pisowanan kae apa ya ora krasa. Perkawis menapa Ibu? Sak kabehing solah bawamu kuwi mesti tak gatekke lho. Nganti anggonmu dahar apa wae aku ngerti. Inji. Tak belakangi. Lha niki Aku kuwi kepengin banget sesandingan karo sliramu kaya dene yen aku sesandingan karo ramamu. Ibu Ratu sampun gegujengan kados mekaten Ibu Ratu. Gegojekan piye to wong aku ki kandha panane kok. Mboten prayogi menawi ngantos konangan dhateng para abdi Ora dalem. ana sing ngerti wong iki wayahe wis jam Dosa 12 ageng wengi. menawi kula kedah nderekaken Ibu jagongan kados Rama Prabu badhe kuwalat lan mboten badhe Ora sah jiguh pekewo. awrat anggen kula badhe Aku nglampahi. ngerti sliramu kuwi manten anyar. Lha niki, Ya to? lha niki. Ngono kuwi lho sing marake atiku dadi mangkel yen ngerti sliramu. Cecaketan jagongan karo garwamu. Monggo ketang tresna kula kalian garwa kula Endang Pati Brata. Kula badhe suwan Ibu menika dereng pamit kali diajeng Pati Brata mergi kula padosi mboten wonten. Ya malah kebeneran to. Ibu, Ora perlu pamit lan garwamu ora perlu ngerti. Mbok pisan jiki wae, sliramu kuwi ngadeni Ibu. Ya, Ibu, kula menika manten anyar. Nedeng-nedengipun andon katresnan kalian sisihan lah ya kula. mula saka kuwi, mumpung garwamu ki ora ana ning kene. Lagi jengkar ning ngendi sliramu ya ora mangerteni. Saiki ngadeni Ibu ya. Ibu, Mbok ora keweden kaya ngono lho. Sampun. Mongko ta wong Ibu ki ya ora apa-apa. sampun ngaten menika Ibu, kula mboten wani nerak paugeran. Lepat ageng pidana menapa menawi kapriksan Rama Prabu. Wong ora ana sing ngerti kok. Ibu, sampun kados ngaten menika ta Ibu. Anggone ngaturi ki Sampun ora ngatus, Ibu Ibu. ngono lho. Ibu. Iki ki ngopo ta ya? Wong ya ora dikapak-kapakke kok malah klogat-kloget. Ibu lenggah ingkang sekeca Ibu. Sampun ngaten menika ta. Dredeg Ibu, dredeg. Kepitir kaya Ajeng, ngene. Ibu. Mbok Lepat ya ora ageng. kaya ngono Kula- kuwi. Kurange Ibu ki apa to? Mbok le ngaturi ki aja Ibu. Inten ngono wae ya. Badhe lepat ageng panjenengan tiyang sepuh kula Ibu. Eling nggih Ibu, emot nggih Ibu. Kula menika putra dalem Ibu. Kok malah ngladeni sapa ora? Tak kira abdi jebul dede. Kula ajrih, kula badhe nyuwun pamit. Badhe Mongko dhisik kok nyuwun pamit kula badhe manggi garwa Manggi kula sapa? Pati Brata rumiyin. Garwamu ora ana to? Nggih mergi boten wonten kula kedah madosi. Ora Sepisan usah malih, digoleki.
Kok ayo to ngladeni ibu-ibu ki kurangane apa, Ro? Hah? Ibu Mboten, Ki. kurangane apa? Mboten Ki. Sliramu ki apa-apa wis cumepak. Ton iki. Ya ta? Mongko Sampun ngaten to, Bu. alah wong ming Bu. sedelo wae kok wangkal lho. Bu. Iki lho, Sakit tangan kula, Bu. ora apa-apa. Pangeran Panji Rawi. Ji. Piyayi kakung kuwi duwe garwa luwih saka siji oleh. Kula mboten remen, kula setunggal mawon gadah sisian sampun ngantos Iki ki ngopo ta? kula mriku. Rumangsaku kok. Kula yen sanggup cekap ajeng pamit kriyen. Durung rampung. Ya Allah. Wong durung ngapa-ngapa kok sampun cekap ise lho. Emut iki, Bunji. Ah wong aku ki ora piye-piye kok kene emot. Kula putra dalem Ibu isih sabar lho. ton iki. Kula mboten saged Yen ibu wis ora sabar, dadi apa kowe? Gelem ngladeni apa ora? mboten saged Ibu. Mengsa wengi iki kita lho. Ajeng sewengi gek mboten saged. Mboten saged Ibu awrat. Sepisan jiki aku Lah tak ajeng pisan jaluk. tegek mboten iso. Mboten saged. Mbak ya iso. Mboten Meng ngono wae kok. Awrat Tenan? panggih kula badhe nglampahi. Sliramu ora gelem? Kula mboten Oh, saged. ngono to. Kowe gawe wirang gawe isin. Oh, tak jaluk kowe sing iso nampa iki. Menapa mriku? Dandang cukup tak dateng kula. aturke kuntul tak aturke dandang. Inggih mun kersaken Ibu. Tolong! Mboten menapa, mboten menapa Ibu. Mboten menapa. Mboten menapa Ibu. Yayi Pangeran Panji Kut-kutan. Tasih kemutan yen kula Panji kukutan Kang Mas. Luput apa aku karo sliramu? Kok panjenengan dalem saged mundhut priksa luput apa? Luput panjenengan dikempet diindit, panjenengan pangeran. Kok njur tumindake ora pantes ditulat wong-wong ing jenggala. Aku tuh pindah apa? Kok tumindak apa wong genah udal-udal kotang bareng. Wis. Piyayi kok kaya bocah rucah omonganmu. Pun kakak kok ngudal-udal Ora sah selak. ana ana. Nah, leres to. Mergo ibu jeleh-jeleh. Aku duwe panyokro yen ibu ngersake pitulunganku, tak tulungi. Pitulungan ingkang pundi ing badhe panjenengan dalem caosaken dhateng Kanjeng Ratu. Yen nulung iki ora kaya ngono kuwi carane. Lah apa jenengan bengok-bengok yuk ngruket kula niku? Sing ngruket sapa? Sampean. Sing ngruket sapa? Sampean. Kan kula ajeng nulungi kali sampean. Nulungi apa? Lha Sing sampean ngadal-adal wiranku sapa? Amang Sing ngadal-adal wiranku sapa? mangabul-abul dhewe kok. Panjenengan dalem sampun ngodol wiron barang to. Sae panjenengan. Sae. Pek. Apik. Mongko iki wayahe jam 12 bengi. Ya ora? Oh. Karang yo sik Pangeran kok tumindake kaya mangkono. Yen ngoten- Sini lho. jam 12. Yen ngaten panjenengan dalem niku Pangeran Belgedes. Tengah wengi wanci sonya senyap sepi kok panjenengan Iki mau manjing wonten ing keputren menika ora le mlebu metu ngendi ora? eh. Le mlebu metu ngendi kok dadi iso mlebu ning patunggonku? Sik ning mboten sati punduti preso ngaten ndang oleh mlebu padha aku enjuk kepiye iki mau. Kori badhe mlebu wonten taman. Menika mboten dipun tutup, mboten wonten ing sami tumbuk kemit. Tegesipun kanthi bebas kula lumebet wonten ing taman. Yen ngono Ini ora liwat kono. Yen ora ono utusan utawa dawuh saka aku ora ono pawongan sing bisa mlebu. Yayi Panji Kukutan, lho sliramu aja gebrongot ati mergo saka dawuhe Ibu Ratu. Kuwi pitenah tumraping aku. kok mboten kebrongot kepripun? Kula menika rumeksa kasugungan dalem Kanjeng Ratu. Ning aku ora rumangsa tumindak kaya pendakwane Kanjeng Ibu Ratu. Sampun wonten baktinipun. Ana apa? Wayah dudu wayahe padha regejegan. Ana ing patunggone ibu. Nyuwun Ngono pangapunten. apa, Dias? Saestunipun kula lingsem menawi badhe matur.
Matur kok lingsem ki perkarane apa? Nah menika ngisini-sini kok Kang Mas Prabu. Lingsem sing kepiye? Piye to iki, Kiaji? Sliramu ki garwaku kang banget tak tresnani. Nek ana kuciwaning atimu sing ora dadi kersamu, matur wae bloko marang aku. Piron kula bodho. Kagunganmu nyamping. Inggih. Napa kena ngapa? Nyuwun pangapunten. Iya, iya. Kula dipun gonjak dening putra dalem. Jeng Pangeran Panjirawet menika. Panjirawet wani gonjak sliramu. Rawit. Kula Rama, semerem mripatmu. Kowe ngerti? Ratu Inten ki sapa? Garwa dalem Rama. Gene isih kelingan. Nek Ratu Inten kuwi garwaku, tegese ya ibumu. Inji Kok arep gonjak karo ibumu, wis kelangan nalar. lepat nyuwun sih pangapunten dalem. Pangeran calon ratu kok kaya ngono. Rasah dimanis-maniske le matur. Mau Pun kaya adate mawon. Sliramu calon ratu. anggenipun matur menika sinaosa ibu ning tesih ayu ngaten. Matur kaya ngono. Upama ayu iki ra ibumu to. Kenapa kowe wani tumindak kaya ngono? Senajan ibu ning tesih enom ngaten. Isih enom ning ra ibumu. Iki garwaku. Sing kersa menika namung Sing duka aku wae, sing duka aku wae. Ayo matur. Kalau ratu. Pendak Kula dalem lingsem, lepat. Kang Mas Ya Prabu, rama itu sliramu lingsem. Iya. Olo. Sedaya menika pitenah tumpaping abdi dalem kula. Kula mboten rumaos tumindak kados pendakwanipun Kanjeng Ibu Ratu Inten. Kok mboten rumas tumindak kepripun panjenengan dalem? Kukutan. Iki aku adate cok nggo kalan iki tuwuh kanggo saiki genten nggo kalahan tuwuh. Kukutan. Lho sing mestine iki nesu kira aku kok dadi malah kowe. Dalem sewu Rama. Lah adate kula mau nggo kalahan kali nika. Tuwuh Bahroni. Rawit. War pani marang Romo. Mboten Rama. War gege marang lenggahe Romo. Mboten. Sliramu ki calon ratu. Tuan Iji. Calon dadi pengayom sing dadi tuladaning kawula ing Jenggolopuro. Tuan Iji. Pakartimu kok jejemberi kaya ngono. Saru. Nanging kula mboten rumaos tumindak. Tuh. Menika pitenah malah keporeng bareng ngersakaken mundhutipun ladosi menika Kanjeng Ibu Ratu Inten piyambak. Boten. Dede kula Rama. Boten lho Ora. Kang Prabu. Saestu paman. Menapa inggih kelampahan wong kula menika pawestri kok badhe ngoyak-oyak Nah, kapur. Kebangetan kowe Rawit. Wedok kok memperkosaki njuk carane piye? Hati Nek lanang to piye, Bae? gamping. Inten iki garwaku. Tuan Iji. Dadi ku malah ngluputke ibumu. Kowe ndakwa ibumu sing arep tumindak ora bener. Nanging kula matur menapa wontenipun Rama. Pun dalem sewu Rama. Saestu paman Patih. Piye Kukutan? Menawi maling menika mboten badhe kelampangaken. Menika supados mboten pikantuk dakwa saking resa dalem to. Anggenipun mboten ngaken menika. Prayila jeng pun kunjara kemawon. Kowe arep kumbe, kowe arep silak, kowe arep gegeki benermu. Ora rumangsan nek pakartimu ki dadi tepo tulodo sing ora becik. Ngisini-sini. Kukut. Anjirawit. Kula Disekseni para nayaka, para kawula ing kraton Jenggolopuro. Senadyan sliramu wis tak wisuda dadi pangeran pati ning pakartimu ora becik. Mula dina iki sliramu kudu tak papan aku ning pakunjaran lan bakal nampa pradata sing abot. Rama. Punten dalem sewu. Kula nyuwun pangapunten. Broto Manggala kuwi. Nggih. Panjenengan dalem ndawahaken pidana dumateng putra dalem piyambak. Monggo menika pangeran pati. Nanging dodok seleng perkawis dereng panjenengan dalem penggalih ingkang sak lebetipun. Lah wong sampun cetha ngaten lho kok isih kurang. Kipate. Panjenengan ndawahaken pidana menika tedhak wonten pengakuanipun. Ya.
Lho seksi bukti pun nanti mboten ajeng aku nek ora di. Mboten. Tumindak mboten. Mboten paman Patih. Oh, Kanjeng Ibu Ratu enten. wong kula menika korbanipun kok isih kurang percaya kepiye to? Bro Manggolo, Pangeran Pati kok kemaluan apa memalukan. kowe aja bodoke aku. Aku ki ratu, tegese aku wis dipercaya minangka dadi pengayom ning kraton Jenggolopuro. Mesti wae prayitna aku tinimbang kowe. Nanging sinuwun, saben-saben panjenengan dalem ngagem aturipun Panji Kukutan. Panji Kukutan menika sinten? Lho, Menawi putra dalem Panji Rawit putra dalem saking garwa Prameswari, Panji Bagus mantun ugi. Menika putra saking sinten? mboten sah dibahas. Aku dhewe iki ya lali iki putraku karo garwa sing endi. Lah panjenengan dalem niku kok lali kula anake sinten niku pripun? Lah selirku pirang-pirang iki dadi aku. Ning ora. Wis anggap bae aku anake wong liwat. Nek iki perkara Panji Rawit tetep luput mungging negara. Sampun ngaten. Ya, Oh nggih. Nek ngaten kula tetep mboten terima. Kula ingkang badhe mbelani Raden Panji Rawit. Sampeyan kok mboten terima pripun? Ngabdi wonten panjenengan sampun. loh, Eh. Broto Manggolo. Menawi kula mung patih kok ora trima ora apa-apa wong dasare kula ya ora kirim. Berani pakarti luput mesti wae dhewe bakal tak katutake keluputane. Nggih, menika patih ingkang nama Patih Dudu menika nggih Eh. ngoten menika. Mboten Ya. menapa-menapa inggih Kang Mas Prabu. Wong cetha, kahanane nyata, kaya ngene wis dadi bukti. Benjang. Seksi wis ana kok dadak takon. Pados patih enggal kemawon. Nah, iya. Paling kok ngaku. Menika enggal dipun kunjara kemawon Kang Mas. Bagus. Panji bagus. Panji Rawit papan aku Pak Kunjara. Kula satrio, sendika kula mlebet pakunjaran piyambak. Nyuwun pangapunten Kang Mas. Wis, Dimas, aku tak manjing pakunjaran. Matur sembah nuwun. Hajiram Bukutan. Werna-werna kahanan kang dumadi ning kraton Jenggolopuro. Tujuanipun menika wau panjenengan lajeng rawuh. Lek sliramu lak pancen ora gelem tenan. Boten badhe kelampahan kula kok terus rucah ngaten menika. Menika Iya, iya. ketingal sanget bilih tatanan ing negari Jenggala sak menika sampun risak. Ya. Buktinipun putra dalem calon ratu ingkang badhe gumantos panjenengan dalem benjang sak surut panjenengan dalem. Nek buktinipun tumindakipun kados ngaten boten kenging kangge tepo tulun. Kowe ora usah kuwatir ya Nggung, Temenggung. Iki sing bakal nglintir dadi patih iki akeh. Akeh iki antri iki sing arep dadi patih kok njur semelang. Biar ngono saiki Aku jam. mawon saged. Angget ta? Iya ta? Kowe sago. Saged. Upama tak paringi kelunggahan patih sago. Nggih. Sinarsa kados pundi nggih? Kepeksa purun. Ya, ya. Mengko mesti bakal tak rembug. Ya ampun, kepeksa, Barang Mas. Pahiman Astonayaka ning kraton Jenggolopuro. Oh iya. Ning saiki dawuhku marang kowe, nggih Kukutan lan Sliram. Nggih. Tatanan prajurit singkirna para penderek putraku Panji Rawit sing isih setya lan kepengin belan. Oh iya. Sendika. Durung tetel ing Jenggolopuro. Diajeng ngene dalem iki. Garen. Sliramu ngadep aku ning wayah wengi iki. Nyun pangapunten Kang Mas Prabu. Waleh-waleh menapa kula badhe matur menapa wontenipun. Ya. Pancen kaya ngono sing tak kersah. Ngono. Mbok kalian lenggah kemawon. Oh iya iya. Ya lenggah ya lenggah iya iya iya. Karep ben disekseni Purnayaka napa?
Dalu menika kula kepengin panjenengan maringaken serat kekancingan beslit kangge jumenengaken Pangeran Panji Kukutan menika jumeneng nata wonten ing Jenggala. Lak raedan to. Kok Iseling. dados pundi to? Iseling wis sliramu ki garwaku. Lumintiring keprabon ana ing Jenggalapura, mengko bakal tak paringke marang putraku Panjirawit, dudu Kukutan. Putra dalem sewu Rama Prabu. Putra dalem Kang Mas Panjirawit ingkang panjenengan dalem gontho dados ratu. Tetela sakmenika sampun milar saking paugeраning kasusilan. Terus karmu Mboten pantes calon ratu kok memperkosa. oh. Ning perkara bakal lumintiring keprabon mesti bakal tak rembug para sesepuh. Mboten sah dipun rembak. Wekdal menika ugi panjenengan dalem lajeng paring katetepan. Sinten ingkang kedah jumeneng ratu? Inggih kedah panjenengan dalem dadosaken Pangeran Pati. Mboten perlu dangu-dangu malih. Menika sampun wancinipun. Monggo to. Kula namung badhe caos pemut wonten ngersanipun Sang Prabu. Nggih prayoginipun enggal dipun paringaken kemawon. Nah, Awit kawula menika kathah ingkang boten remen kalian tumindakipun Kanjeng Pangeran Panjirawit. Ya, Sedaya menika nggadang bilih ingkang putra Kanjeng Pangeran Panji Kukutan ingkang kepareng kajumenengaken wonten ing Jenggalapura mriki. ngaten menika tegesipun rak para kawula sampun boten nyarujuki awit kawicaksanan dalem ingkang boten trep tumrap para kawula dalem. Menawi mboten dipun paringaken menapa injih kelampahan kula mendhet piyambak. pinten. Wong dasaripun Kula mangertos lho wonten pundi papanipun. Tok senggo negara iki darbek moyangmu. kejawi menika rak sampeyan dalem menika nggih sampun sepuh. Sampun gluguh. Anggenipun ngasta pengadilan wonten ing Jenggalapura. Menawi lajeng dipun nemaken prajanipun ingkang putra menika kajumenengaken tak lajeng Ning kabeh ki rak nganggo pranatan. Kabeh nganggo paugeran. Partisara kekancingan ing kraton ora bisa mung ngono wae tak paringke marang Rama sapa Prabu wae. nate paring dawuh dhateng kula bilih awakipun piyambak kedah pados kamukten. Menika cara kula, Ra. Oh. Ngono. Iya. Sampun. Aku ora maikani kowe golek kamukten. Ning mesti wae nganggo cara sing bener. Ora nerjang sarak kaya ngono. Sakmenika namung wonten margi setunggal. Panjenengan paring kekancingan dhateng kula menapa kula kedah nyirnakaken panjenengan saking gumlaring jagat menika, Ra. Kukutan. Ingsun iki ratu. Yen kowe bakal ngrebut kanthi peksa partisara kekancingane kraton, tak kukui nganti rubuhing sirap kraton Jenggalapura. Mbok monggo dipun paringaken kemawon. Ora bisa. Nantang perkara tumenang. Wis, karepen. Ki, wingi wis meninggal dunia. iya, lha kok dadi ning tanganmu ora apa-apa. Sing nggawa ki rak kowe to. Lah kok iso ucul ki piye? Kula menika nggih kesupen. Wah, Wes lo. Badar. Bratamanggala, Kula sinuwun. sliramu ngirit putraku Panji Bagus, putra mantuku Patibrata lan Panjirawit. Apa karepmu? Inggih. Sasampunipun putra dalem mantu dalem menika panjenengan dalem pidana. Nanging nyatanipun dipun luwari kalian mantu dalem. Ingkang isinipun mantu dalem menika inggih saged nguningani rumiyin nalika wonten patunggon panjenengan dalem badhe dipun pejahi
Pembudutan nyolowadi nalika semana. Ya. Menika sampun dipun kawulaken kalian putra dalem pun Panji bagus. Kejawi menika buku prajanjen ingkang dipun damel garwa dalem tumenggung kalian putra dalem angkat anak seler sing boten karuan. Monggo kula aturi mriksa. Inten. Ini. Kukutan. Ini. Oke. Sintupati. Apik keberabianmu. Iki tapak asmane sapa? Ingkang pundi to? Berasa nambuh. Mboten wonten ngaten kok. Karo tulisanmu dhewe, karo seratanmu dhewe lali. Iki kowe sing tapasmu, kukutan. Sanes. Nek Wangsulan. menawi Mbah Dirjo niku nggen kula mlengkung sekedhik kok sinuwun. Sintupati, kene. Ora ngira. Keterangane jumenengku kraton Jegalapura dirubung Srenggala sing angah-angah pangwasa. Srenggala menika Aswajak. ngendika asu. Kurang mukti apa to kowe enten? Apa pamundhutmu mesti bakal tak leksanani, tak paringi? Apa kekuranganmu kowe tak jumenengke garwa Prameswari? Isih ngame-ame kelu ora muni wangsulan. Apa karepmu? Kowe njaluk kanthi peksa Partisara. Sapa sing atuk jumeneng ratu? Nyuwun pangapunten inggih ingkang putra pun Pangeran Panji Kukutan. Oh, no. Oh, tadi aku ki tok limpekke karo anakku dhewe. Ya. Mboten kok. Ya. Mboten. Mula angger-angger pamit ning kesatrian. Oleh-olehanmu kok ya ngono kuwi. Dereng priksa Aku ki ratu kok dadi bendina tok limpekke iki kepiye? sampun dangu menika. Ning Ora sampe lu matur. angger-angger nggih mung dilit tok. Broto Manggolo. Dun, kono to. Kepiye wae senajan iki sentana ning Jegalapura nanging tetep luput. Mula bakal tak adepake ning Pradata lan bakal kapatrapan pidana kang abot murwat kalau keluputan. Kula nayubyani. Rama. Nanging jatosipun menika ingkang sekuton wonten sekawan. Sapa? Iki kejawi piyayi tiga menika. Ya. Ingkang setunggal abdi dalem Adipati Linggopati. Linggopati. Linggopati menika rak boten wonten tapak asmanipun. Kae ra iso nulis kok kae iki. Oh, Cik. Kae mbiyen dadi adipati mung mergo sregep oleh sowan. Menika rak sampun dados besanipun tumenggung abdi dalem menika tumenggung Harya Mundu menika. Oh iya. Supados Adipati Linggopati menika saged sae anakipun dipun paringaken. Adipati Linggopati sakmenika sampun sae mantun boten sekuton kaliyan menika. Wis tenan. Sampun. Wis mareni pakartine kaya ngono kuwi. Sampun. Rama Prabu. Rening kula mireng piyambak. Jebulipun mila adi kula. Panji kut-kutan menika kepengin dados ratu wonten Jegalapura. Kukutan kok kut-kutan. Kula nglilakaken menapa malih kula sampun dimun damel tatu. Sampun dimun damel catet dhateng adi kula Panji Kukutan. Kula gadah sesakit ingkang aneh Rama. Menawi mlampah boten saged jejeg. Sarap kula kenging Rama. Menika pakartinipun Dimas Panji kut-kutan menika. Ya, Broto Manggolo. Iki besok kanggo bukti ana ing Pradata.
Panjirawit. Iya, Nek mestine lumintiring panguwasa marang sliramu. Torsi. Ning pranatan utawa angger-angger kraton Jenggalapura ora ngeparengake kang jumeneng ratu iku nandhang cacat. Iji kula Mongko sliramu tatu. leres Rama iki. Yen ngono, katetepan Torsi. lumintiring panguwasa ning Jenggalapura ndak paringke marang putraku Panji Bagus. Saka kula sarujuk. Saiki ayu. Muga-muga kanthi rampunge perkara iki bisa mahanani ayem tentrem guyub rukuning kraton Jenggalapura sumrambah ana ing wewengkon desa Gandheh ini. Injih. Golek dina Kang Becik, besok bakal tak kepiyakake ning ngarepe para nayaka. Ayo tak parengake padha tindak ning dalem ingking Kembul Bujana. Mesti wae mengko kang bakal nampa pidana uga bakal tak patrapi pidana mapan ing pakunjara. Sendika. Ayo, ayo Sendika, kirim. Sang Prabu. Rahayu Kartina.